Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken, dik niken, dik niken, dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos to ya kok niku. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo, ngadeg-ngadeg to, ngadeg. Hah? Mas Bri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Mangga sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gak aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Kok nyaprut iki nyapa iso nyaprut lho. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun nen. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren belas. Sopo sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Ser. Ya. Cepet blangkone wis. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho, sing gampang niku. Apa kae? Hah?
Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Lho HP teng ceru handle bisa. Iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Wong sing kirimi kono kok. Sing pas aku kuwi lho. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan, ya. Ora sing pas aku. Ora kan patok wis petek yo nembang yo. Apa tek buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa petek petek yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Syur dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Ayo Mas Adit. Tangannya di atas. Ojo men. Tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantas lamun nganggo selendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi sajatine rembulan kang karepe lamun dadari endalan semake ibarate mego kang pecah pamore sang jongantit kendak nyawang slirane. Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos to ya kok. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg to ngadeg.
Heh? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Asian. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Iya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa, Mang? Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak engkik-engkik. Gak aku ngono ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? terserah. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Kok nyaprut iki nyapa iso nyaprut lho. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat anu Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren. Sopo sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Ser. Ya. Jenenge Mas apa? Mas Tris. Ya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau kayak mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone wis. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Kuwi lho HP teng ceru handle iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben Kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri ya masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Wong sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ya. Ora sing pas aku.
ora kan patok seperti petek yo nembang yo. Bel. Apa tek buka no. Sah. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa pelek petek bener. Ya. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Ayo Mas Adit. Tangannya di atas. Wedi ngapa to, Mas? Ora wedi. Aku mau padane iblis ngono. Ora. Aja ngomong sing ora to. Wong duit ki kudune harus saling menatap, saling memandang loh. Aku capek. Ora. Ada dia. Oh. Mbruk nih kameramu kok. Oh. Aja ngomong nih gurem cecer. Wis. Wow. Wow. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti goro-goro apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindro. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43 iso kencan rasane, kencan jiwane, kencan batine.